Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh pelajaran bahasa Jawa kelas papat. Dino iki Pak Guru pengen nerang nih babakan gegayuhan. Apa iku ba, uh, babakan gegayuhan? Anak singgah ngerti? Gegayuhan utawa pepinginan yang bahasa Indonesia diarani cita-cita mesti ini kabeh padha cita-cita kan nah nek pengin meraih cita-cita butuh -cita, berusaha keras eh? nah materi selanjutnya dalam babakan kegayuhan niku Pak Guru pengen rane aksara Jawa nah piye wujude aksara Jawa apa iku sing diarani aksara Jawa wujude aksara Jawa yaiku Aksara Jawa iku turunan aksara Bai awalis saka aksara Jawa digunakake kanggo panulisan karya sastra. Akksara Jawa wis ana wiwit abad pitulas masehi, ya iku masa ma pada masa Mage Keraton Mataram Islam Ing masa kuwi wis ditetepake aksarahana caraka Akksara caraka kang isih digunakake di to nekan saiki. Mitane cita karo aksara lagi digawe nalika abad 19 Masehi. Aksara Jawa uga diarani aksara dentayan jana denta denta wyanjana asale saka rong tembung yaiku denta lan wyanjana. Denta tegese untu, wyanjana tegese urutan kang wis tumata. Uh, Genaya disebutgenttayan jana Jaan aksara Jawa iku cacahe ana rong puluh aksara kayadone cacahe untune manungsa Nah wujudi aksara Jawa dhewe iku contohne koyok pertama iki sing diarani huruf ho sing keloro ya iku no wujud bayyongin iki Nah sing ketelu, co sing ke papat ro ko nah berikutnya yaitu do to so wo lo nah sing berikutnya mana po do jo yo nyo mo go bo to sing terakhir ngoh Nah, ukara wujudnya aksara Jawa iki ono ning buku tulis sama buku LKS karo buku paket. Oke. Nah, contoh nih, saya contoh aksara Jawa berikut seperti kata singkatan ini, kinggi. Nah, contoh nih kayak saya, yaitu nih umpama ditulis dalam aksara Jawa seperti ini, kinggi. Nah, kayak Jawa, Nah, huruf jo karo huruf wo. Nyoto. Huruf nyo karo huruf to. Batara. Nah, kayak ngene Nah, sing berikutnya sandangan aksara Jawa. Apa sing diarani sandangan? Sandangan yaitu tanda yang digunakan minongko modifikasi suara ing bosok Jawa supaya, aksara Jawa legena bisa muni suara liyane kudu diwenehi sandangan sandangan iku ana telung warna sing pertama sandangan suara sing keloro sandangan panyegek wanda sing ketelu sandangan yang nah sing pertama sandangan suara Sandangan swara nduwe fungsi nganganteni swara vokal aksaralegena utawa caraka nalika dipasangake kanggo sandangan swara Sandhangaangan swara dhewe iku cacahe ana mo ah sing nulis swara utawa sing muni isa muni swara i u e e lan o wujudde sandangan swara ya kayak ini kia, cah. Nah, yang pertama wulu, yang keluru suku, nah, yang telu taling, yang kepapat papat, bentuknya belum melung, belum beda ya antara wulu kalau karo pepet. Kalau bulu um, itu belum cilik, nek pepet belum kere gede. Sing kelima, taling tarung. Nah, yang pertama wulu yaiku sandangan ing sing digunakake kanggo nglambangake swara i sandangan wulu ditulis ing dhuwur akhir aksara Jawa contone tuladane kaya ngene iki ya cah da i ah huruf do, karo huruf ha tapi diwenihi wulu ning dhuwur huruf ha dadi eh, macane dai Nah, sing keloro suku. Ya, Yaiku sandangan sing digunakake kanggo nglambangake swara u. Sandangan suku ditulis ing ngisor aksara Jawa. <coughs> Contone, lek iki cah ya, tuladhane guru. Huruf ga karo huruf ra tetep, nah, tapi diwenii suku ning saben hurufe. Sing ya, yaiku pepet. Nah, sandangan sing digunakake kanggo nglambangake suara e. Sandangan pepet ditulis dhuwure aksara Jawa. Nah, tuladane kaya ngene iki. Designer, designer. Nah. Iso bedakne ya karo antara wulu karo pepet. Nek wulu iku mlungkere uh, cilik, nek pepet mlungkere rada gedhe. Nah. Sing kepapat yaiku taling yaiku sandangan sing digunakake kanggo nglambangake swara e. sandangan taling ditulis ing ngarepe aksara Jawa. Nah, tuladhane sate. Sa karo huruf To tetapi, ngarepe huruf To iku diwenehi taling. Nah, sing terakhir yaiku taling tarung iku sandangan sing digunakake kanggo nglambangake swara o. Sandangan taling tarung ditulis ngapit aksara jagone jadi aksara jawanne diapit karo sandangan taling tarung. Nah tulaing iniki toko Huruf to tapi diapit karo sandangan taling tarung. Kar huruf ko huruf ko, diapit karo sandangan paling karung nah nah cukup semini disik pelajaran bahasa Jawa mangke dilanjut video-video berikutnya e. matur nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh